sugeng rawuh. Nah na temmboen panjenengan mikir yen tontonan kui sejatine orang mung kanggo hiburan tok ing pirang-pirang kebudayaan drama utawa pagelaran kuwi duwe ni makna maknaing luwih jero lho ayo dirembung bareng-bareng utamane ing budaya Jawa Oke okay, ayo diwiti saka tembunge dhewe iki menarik banget ing basa Jawa drama kuwi asring diarani sandiwara tembung iki sejatine gabungan saka rong tembung Sandi sing artine rahasia utawa didilekake lan warah sing artinya biwulang. Tadi gampangane sandiwara kuwi ya piwulang sing didilekake, dudu mung hiburan nanging ana ajaran ing mburine. Konsep iki penting banget kanggo rembugan kita sakteruse. Nah, iki intine ana unen-unen sing dadi dasar yaiku tontonan kang ngandut tuntunan. iki negesake yang tujuan utama saben pagelaran kuwi kanggo menepi tutur luhur marang sing nonton. Dadi, saben cerita, saben paraga, saben kedadedianing panggung kuwi nduweni misi kanggo menehi piwulang moral. Ben luwih gampang mengerteni, ayo coba pedah salah siji cerita rakyat tradisional sing judule klilip ing pasuruan. Cerita iki: Wah, pas banget kanggo tulodo fil sapat piwulang sing dideleke mau. Ing crita iki ana paraga goloro sing penting. Sing pertama, Adipati Nrarang Kusumo, dheweke iki panguasa sing wiksakono, sabar lan adil. Terus sing keloro, ana Joko Untuk, iki nom-noman sing sekti mandraguna dadi pahlawan bar ngalahake kebungamu. Nah, merka jasane kuwi Joko Untuk diangkat dadi wakile adipati. Nanging, ya kuwi jenenge manungsa Kami suran lan panguaasa mau malah nggawe joko untuk lali diri. sifatte malih dadi sombong, rumangsa so paling kuat, paling pinter, paling kuasa. Sifat kayangenki ing budaya Jawa diarangi Adigang Adigung Adigguna. Nah, pas Adipati Nngerangku Suo nyobo nganndani apik-apik Joko untuk malah nesu, rumangsa so disepelekake. Wah kahanaane dadi saya panas. Joko untuk sing wis kepangan rasa geting, akhirnya duwe niat arep mateni adipati. Nanging ing sisilya, adipati ngrangkus umaiki kaya wis entuk firasat. Dwek pesen keris pusakan menyang empuh, kanggo jogojogo. -jogo. Lah, iki puncake cerita. Pas tengah wengi, Joko untuk meneng-meneng mlebu -meneng kamar adipati. Nanging durung nganti niate kelakon, kerise adipati kuwi ajaib metu dhewe saka warangkane mabur terus langsung nyubles dadane Joko untuk mati sanalika tuminda alane dibales langsung kanthi gaib nah critane wis rampung saiki ayo didelok luwih jero kepiye cerita klilip ing pasuruan iki dadi conto sing sampurno kanggo prinsip drama jowo awake dhewe arep membongkar piwulang sing didelekake ing jerone gampang banget toh ceto banget sopo sing apik lan sopo sing ala Adipati Ngrarang Kusumo, yo iku protagonis paroko sing bela kebajikan. Lah, Joko untuk kui antagonise, sing dadi sumber masalah, mergo wata esing olo. Iki dasar konflike. Saiki struktur ceritane, yo rapi banget. Yen gunake ake teori drama klasik, ono patang tahap. Kapisan, protasis, yo iku perkenalan, pas Joko untuk dadi pahlawan. Kapindo, epitasia. Pas masalah mulai muncul, Joko untuk dadi sombong. Ketelu katastasis, iki klimakse, pas Joko untuk nyoba mateni adipati, lan sing pungkasan, katastrofe, ya iku ahir, pas Joko untuk kalah, kabeh urut lan CETO Kabeh paraga lan alur mau nduweni tujuan siji. Ngturage sing jenenge amanat. Amanat kuwi apa TO? yo kuwi pesen moral, PIWULANG utama sing Arab diwenehake dening sing gawe cerita. Lha terus, amanat saka cerita kelilip ing pasuruan iki opo? Iki lo intine, pesen morale ana ing ukara sing diucapaké Adipati pas nemuake Joko untuk mati. Awakmu ngunduh woing pakarti. Artiné ya, apa sing kok tandur, ya kuwi sing bakal kok panen. Nek nandur olo, ya panene olo. Lah La iki, para pamirsa, sing jenengé Piwulang Kang Sinamar mau. filsafat tontonan kang andut tuntunan iki jebul orang mung ana ing cerita rakyat tok lo iki dadi dasar kanggo meh kabeh seni pertunjukan ing Jawa coba delengan ana ketoprak ludruk wayang sing wis kondang malah nganti drama komedi lan sandiwara radio kabeh kuwi senajan beda bedo bentuke duwe benang abang sing podo. kabeh duwe misi kanggo menepi ulang marang pamirsane Lan contoh sing paling menarik yaiku sandiwara radio. Bayang no, tanpa gambar, mongkrongu suara, musik, lan omongan, nanging prinsip iki tetep jalan. Pemiring diajak nggawe bioskop ing pikirane dewe-dewe, lan tetep iso nangkep piwulang sing dideli kasebut. Saiki, bareng rembuk kabe ayo digowo menyang jaman saiki, opo konsep iki isihano gunane kanggo awahe dewe. Inti soko obrolan kita dino iki yoiku babagan konsep sandiwara piwulang sing sinandi minangka cara mandang seni sing kuat banget. Iki ngelingake awa dhewe yen seni, utamane cerito kui ora mung hiburan. Naming, bisa dadi peranti kanggo mulang, menehi inspirasi, lan nurunake nilai-nilai luhur soko siji generasi menyang generasi liyane. Dadi, kanggo panutup, akun duwe tantangan cilik kanggo panjenengan kabeh. Besok ya nonton film, nonton sinetron, utawa serial opo wae, ojo nonton, coba dadi detektif. Golek akan, piwulang kang sinamar ing jerone kuwi opo. Opo pesen sing didelekake kanggo panjenengan, sugeng mandosi, matur nuwun.